Yuk dikasih ada Kalauton yang tentunya masih bersama Devisa Live Music, juga ada Bima Audio, Multi One Production, Pemuda Malang Community. Yen akhire ati iki sing diremuk, kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu otone ora gathuk. Tangan di atas semuanya bro. Barang-barang semuanya ya. Wes kadung sayang, wes kadung berjuang, ati wes nyaman rasida bebojoan. Satuanmu telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu dihitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marangke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Pemuda Malang, apa awak dhewe biyen yen akhire ati iki sing diremuk, kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu watone ora gathuk. Terima kasih Bolo Palang semuanya. Kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti mari kuat hati. Udah bisa. Bima Audio, juga ada Multi One Production.